perkawis ingkang sifatipun berentek nular niku luwih sae daripada perkawis sing madhep tenggene tiyang setunggal-setunggal. Kula pengkuti kemawon asalkan niku wonten majelis ilmu insyaallah pengaruhnya luar biasa. Hakikate nggih kenyataane nggih memang bahkan kula sing mulang niki kok misalkan niku kok sifatnya kok awan. Niku jenengan tetep saged angsal manfaatipun ilmu. Gampangane ucapan-ucapane misalkan kula niki bajingan. Saelek-elek sing mulang niku lho. Niku mboten badhe bahayane tenggene jenengan sami. Nabi ini ngendikake undur maqala wala tangdur manqala. Ucapane delok, aja delok sing ngucap. Niku maknane nggih ngoten. Saelek-eleke sing mulang niku mboten badhe bahayane tenggene panjenengan. Tapi ngilmu ingkang dipun ularaken insyaallah tetep saged manfaati tenggene panjenengan sami. Niku saking mulyane ilmu. Piyambake saged misah antara perkawis ingkang hak kalih perkawis ingkang batil. Wis kono sing batil ben batil urusane pribadine sing mulang. Dening ilmu insyaallah tesih wonten manfaate. Mila keranten sifate ilmu niku ingkang saged berentek nular-nular tenggene tiyang sanes luweh utama daripada ibadah-ibadah sing sifatnya niku pribadi. Salat jungkung angger bengi, poso angger awan niku mboten bandingi tenggene ganjarane tiyang ingkang golek bahas-bahas urusan ngilmune Gusti Allah. Sehingga nggih janjane cara hitung-hitungan niku nggih ibadah favorit istilahnya. Tiyang saged ngaos marani ngaji niku termasuk ibadah favorit. Karena ganjarane mboten kene. Insyaallah mugi-mugi mawon kita kalebet yang ingkang saged istiqomah. Kemudian tesih wonten ingkang purun berangkat. Wonten dawuh alaika bitulil muqsi wa kasratil julusi fil masjid biniyatil i'tikafi. Netepono sira biasakno akeh tengok-tengok akeh linggih tenggene masjid kelawan dipun niyati i'tikaf. I'tikaf niku boten namung lungguh, boten namung wiridan. I'tikaf niku nggih termasuk tengok-tengok lungguh, tengok-tengok ngadeg, jejer, sedelok niku nggih termasuk i'tikaf. Dengan misalkan keng griya sumpek mara masjid. Jadi tembuti Pak. Apa i'tikaf? Niku mun sah. Mara teng masjid, angger bumah teng masjid, ngadeg jejer sedelok utawa linggih sedelok nek diniyati i'tikaf niku mun dados i'tikaf. Wonten ganjarane. Termasuk ibadah sing paling ringan janjane niku i'tikaf. Angger mboten wonten syarat napa-napa angger para masjid tengok-tengok nang jero masjid diniyati i'tikaf niku mun dados i'tikaf. Mun dados ibadah. Makanya nek ngriya badhe ngilen utawa ngetan roh masjid pen roh ganjaran anggap mlebu delok. Niku mun nek niat i'tikaf mun dianggap i'tikaf. Napa mulai kok lebet teng masjid niku diawali kalih salat tahiyatul masjid. Salat sik 2 rakaat terus langsung diniyati nawaitul i'tikafa sunnatan lillahi ta'ala. Itu mun dados ibadah sambungane salat bari tengok-tengok tok niku mun dianggap sebagai ibadah. Apa meneh i'tikaf kalih wiridan kalih maos Quran. Masjid niku termasuk bagian wilayah sing didadosaken Gusti Allah sebagai
mahalul ibadah, tempat kangge ibadah. Nah pokoke mawon nek dunia ibadah teng masjid nggih dados ibadah. Kumpul-kumpul teng masjid nek niate kumpul-kumpul dalam rangka membangun sebuah amaliyah nggih ibadah. Ngeramek nang masjid pokoke sekira salat rame nggih ibadah. Bahkan lomba-lomba adzan teng masjid kangge ngeramekke masjid niku nggih termasuk ibadah. Tenggene zaman riyen, tenggene zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masjid niku fungsine kuwata sangat. Nabi niku bangun masjid pertama tenggene Madinah, niku namanya Masjid Quba. Namun beberapa hari beliau pindah tenggene Yasrib, nembe wonten reng-rengan bangun Masjid Nabawi. Begitu Masjid Nabawi niku terbangun niku Nabi menjadikan masjid niku sebagai sentral segala aktivitas keislaman. Bahas politik teng masjid, strategi perang teng masjid, urusan sosial, dia nyerawungi tiang-tiang sanes teng masjid, urusan dakwah, bagi ilmu, urusan keagamaan, sholat, iktikaf, dan seluruh kegiatan itu sentralnya tenggene masjid. Itu zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang mengatakan Allah didesakan sehingga umat Islam ini mangke gadah sentral tempat ingkang tinggi jujukan. Tinggu paran-paranan, tinggi jujukan, tinggi urusan-urusan yang berkaitan kalih urusan keislaman. Mata nugi kita dipun anjuraken nek iso tau-tau nang masjid rada suwe, nek iso linggih masjid diniati iktikaf. Saben mara masjid pokoke nawaitul iktikafa sunnatan lillahi taala. Teng-teng jenengan niku ibadah. Teng-teng ibadah niku piye-piye keadaane niku urusan niku perkawis ingkang sae. Ana apa ta apa, ana kejadian apa niku dadose saya wong statusnya sebagai tiyang ingkang sedembing ibadah. Umpama suku-suku ana Israel mangkat mara niku nggih pasti yakin kula niku mesti husnul khatimah. Keranten statusnya nembing ibadah. Niku masjid. Fa innal masajida buyutullah wa ahabbul baqa'i ilaih. Karena masjid-masjid niku dianggap sebagai buyutullah. Omah-omahe Gusti Allah, omah-omah sing dinggo marani Gusti Allah, kanggo kepengin ketemu karo Gusti Allah. Iku masjid. Lan tempat ingkang paling sae menggawe Gusti Allah niku masjid. Dewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masjid niku omah kanggo saben-saben tiyang ingkang bertakwa. Kehadiran jenengan wonten tenggene masjid niku nuduhake nek jenengan niku gadah takwa. Ora ana unsur liyane, unsur sing dadi ndorong tenggene jenengan. Kula jenengan tenggene masjid niku kejaba nek ana napa kejaba nek ana urusan keranten kita niku dipun tancepi takwa kalih Gusti Allah sehingga kita niku enteng mlampah tenggene masjid. Keranten masjid niku nggih ngaten. Diarani tempat paling aduh niku ke masjid. Soalnya napa? Begitu tiang niku mboten digerakaken kalih Gusti Allah mangkat masjid, nggih mboten kasil mangkat, senajan omahe pepet masjid. Masjid itu sebagai tempat yang paling jauh. Utawa perjalanan yang mahal itu kita masjid. Nyatanya tenggene Masjid Haram perjalanannya nggih mahal. Masjid Nabawi nggih mahal. Perjalanan ingkang paling kathah ganjarane nggih teng masjid. Kelantan langkah kita ke masjid niku saben langkah niku diitung ganjaran 1 tahun ibadah. Niku masjid. Napa malih mangke disambung tenggene masjid tahiyatul masjid kalih iktikaf.
Dewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kapan ana sira kabeh iku ningali wong lanang biasaake marang masjid, mongko seksekno nek wong iku wong sing duwe iman. Bahkan Rasulullah dikatakan sapa wonge kita ingkang ningali wonten wong lanang sing biasa mangkat tenggene masjid, kita saged ngesekaken bilih piyambake tiyang ingkang gadhahi iman. Kita ingkang nyekseni niku insyaallah wonten manfaate benjing tenggene yaumul akhir. Seksene kita niki lho tenggene tiyang sanes tentang kesaenan niku insyaallah niku badhe manfaati benjing tenggene yaumul akhir. Makanya tenggene napa niku pemberangkatan jenazah kadang ngoten dipun paringi kesempatan ditangketi kalih protokoler ya. Saya napa awan? Saya napa awan? Awan apa awan? Niku supados kula panjenengan nyekseni bilih memang mayit niku dalam keadaan sae. Keranten wonten manfaate bijang. Persaksiane kita sedaya tenggene mayit niku bijang wonten manfaate. Wonten asare tenggene si mayit. Bahkan teng setunggal cerita niku wonten wong niku sing kepeng wong fasik. Wong fasik niku wis pokoke bendina niku maksiat. Kebetulan piyambake niku dipun takdir saged umrah. Keranten saking fasike piyambake niku mboten gadah rencan. Ora dikenalan, ora didulur. Akhire piyambake niku njikok watu. Watu kerikil niku jumlahe 7 niku terus diunene ngene watu niku. Watu niku dijak omong aku sok ben pokoke aku sekseni mumpung aku ning gone ngarep Masjidil Haram, aku sekseni nek aku iki wong apik. Pokoke aku sekseni kuwi patu pitu aku sekseni aku iki sedang dalam ibadah ning gone ngarepe Masjidil Haram. Aku sekseni dadi wong apik. Singkat cerita, piyambake meninggal ada tokoh-tokoh yang mengimpikan piyambake masuk surga gara-gara ngamale niku piyambake ngamal umrah niku disekseni kalih watu. Tenggene cerita yang lain niku nggih wonten. Wonten cara ngoten wonten perampok niku bayari tiyang. Piyambake niku saking bengise niku wong niku mboten purun nyedaki sehingga ana wong liwat loro niku memang dipaksa milih. Perene wong loro tak dipaksa tapi diupahi. Tak opahi karo duit dirham. Tapi ana syarate, kok nek aku mati aku seksene dadi wong apik. Singkat cerita, nggih ngoten. Ternyata persaksian itu dipun tampi kalih Gusti Allah. Meskipun niku dalam keadaan dibayar. Syaratnya muni apik niku dibayar. Pokoknya aku saksi dadi wong apik tapi kok tak bayar. Akhirnya biidznillah itu dipuntami oleh Gusti Allah, akhirnya dados ngamal sing dipuntami sehingga saged nyelametake piyambake keranten persaksian tiyang Mila hadis menika Rasulullah merintah tenggene kita sedaya nek ana wong sing kebiasaane lunga tenggene masjid, biasa lunga teng masjid, mila saksenono nek wong iku wong sing duweni iman. Menika alhamdulillah insyaallah jenengan riwari-wine tenggene ngajenge griyene tangga niki lho. Sing jenengan mboten krasa piye-piye niku benjang insyaallah suatu ketika tanggane jenengan ingkang sanjang iku ngapik. Krana magine mangkat masjid. Cek jenengan mlampah, cek jenengan numpak motor. Niku suatu ketika mangke barangkali wonten kejadian tanggane jenengan sing biasa roh jenengan mangkat masjid niku nyekseni iku wong apik, wong saleh krana piyambake niku sering mangkat tenggene masjid. Niku satu momen nggih. Momennya jenengan berangkat tenggene. Napa meneh kok wonten tiyang ngertos jenengan di beberapa tempat berbeda, majelisnya beda-beda. Oh, gini wong masjid, gini ku ngaji, gini ku lunga ziarah, gini ku silaturahmi. Maka semakin banyak tempat ingkang kita datangi niku,
tempat-tempat saya insyaallah menjadikan asbab seksine tiyang sanes tenggene kita tenggene kesan. Insyaallah menika dipun tampi kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Wa qala lan dawuh Allah taala innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Innama ya'muru ang mestine ngramekake masajidallahi ing masjid-masjid Allah man sapa wong amana kang iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Allah dawuhaken tenggene Al-Qur'an sing ngramekna masjid-masjid iku ya wong sing dianggep beriman tenggene Gusti Allah lan iman tenggene yaumul akhir. Wong-wong sing kene kecimpung tenggene masjid nggih, tuga dados muadzin, tuga dados merbot, tuga dados kebersihan, tuga seksi pembangunan, tuga seksi undang-undang, ngajak-ngajak wong tenggene masjid sedaya mawon ingkang berkaitan dengan kebaikan masjid niku dianggap tiyang ingkang beriman, dipun cap kalih Gusti Allah dados tiyang ingkang beriman. Wa adalan milang hu ing man sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sab'ati ing dalam pitu alladzina rupane wong akeh yudillu kang ngapropihum ing alladzina sinna Allah bidillin kelawan apa-apan bidilli arsy kelawan apa-apan arsy Allah yauma idzan tinala dilla kang ora ana apa-apan iku mujud illa dilluhu kejaba apa-apan Gusti Allah. Waqala mawadawasan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qalbu wa rajulun lan wong lanang qalbu kang utawi atine rajul iku muallaqun digantungake bil masjid kelawan masjid idza kharaja ing nalakana metu sapa rajul min sang masjid hatta ya'uda sehingga bali sapa rajul ilaihi maring masjid. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan wong-wong sing atine kandel tenggene masjid ana piye ana urusan apa niku atine niku kandel kok wis kori ape jamaah masjidku keteke gurung resik ana jamaah sing ana wong sing butuhake pelayanan masjid wonten masjid dereng murip lampune tiang-tiang ingkang mekaten ingkang atine gantungan kantil tenggene masjid itu merupakan tiang ingkang termasuk golongan pitu ingkang benjang angsal au-aupane Gusti Allah tenggene dina sing teng mriku mboten wonten au-aupan sama sekali. Gambaran yaumul akhir benjang niku terutama tenggene yaumul mahsyar niku memang mboten wonten au-aupan sama sekali. Bumi ini niku dipun leh dados tembaga sampeyan dipun gayoh dipun geret sampai sak gayuhan banget panase mboten wonten aupan. Mila Allah damel pengecualian kecuali wong-wong pitu iki diantarane wong-wong sing atine kandel tenggene masjid Gusti. Setiap saat kudu ning masjid wae. Ana rame-rame masjid seneng. Ana kegiatan masjid dukung. Wonten urusan jamaah prioritas niku termasuk tiyang ingkang atine kandel tenggene masjid. Mulai tekan omah kepengin ndang balik neh. Wonten nyaman gumantung tenggene masjid. Insyaallah bijang dipun aup-aupi kalih aruse Gusti Allah. Walakin lan tatapine alaika tepono sira hal julusi ing dalam tingkah lungguh fi ing dalam al masjid bil adabi kelawan tata krama wal ihtirami lan mulyaake wa timsakilan tempat ngaker an fudulil kalami sangking omongan-omongan turah fadlan luweh-luweh anil mahduri sangking kang den larang minhu sangking kalam wal harami lan perkara ingkang haram. Fa in badhe mengalaman pertelo lan kakeduwe sira atahadus apa cerita bisa en kelawan suwi-suwi min umuri dunya kang tetep sanging pira-pira urusan dunya fa abris monggo
tumandang sira ila kharijil masjid tumeka maring jabane masjid. Wala tashtagilan aja ketungkul sira fil masjid ing dalem masjid illa bil ibadi kejaba kelawan ibadah faqat mengoblogo. Li anahu kana sunne kelakuan lam yubna iku ora den bangun apa masjid illa liya'budu. Illa liya'budu kejaba yen to den sembah Allah fi ing dalem masjid. Niku wonten etika-etika khusus tata krama ingkang kedah kita lampahi nalikane mlebet teng kene masjid. Pindah netepi tata krama tiyang teng kene masjid. Tata krama niku wonten kalih sumber. Sumber ingkang pertama inggih menika ana teng kene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepiye carane Rasulullah niku teng kene masjid? Kang ngontok kanjeng Nabi pripun ngibadahi teng kene masjid niku pripun. Kita gadah panutan nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku tata krama. Sumber ingkang kalih nggih menika urufun nas. Pengadatane manungsa, kebiasaane manungsa. Umpama teng masjid niku pelayan-pelayan dianggap boten beradab ya berarti boten beradab. Umpama teng masjid niku kligong, saya misalkan nggih boten ngagem pakaian keadaan cekak tenggene masjid dianggap sebagai perkara yang boten sae nggih. Masuk tenggene perkawis ingkang boten beradab. Utawa misalkan jenengan cekap kakek ada sarung, ada palis, ada baju, ada peci kok tengok tenggene masjid nutup aurat dianggap sae, bon sae gini ku dianggap beradab. Jadi sumber kita urusan adab niku wonten kalih setunggal derek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing kalih kebiasaan manungsa, anggapane manungsa kados punapa nggih punika bagian saking adab. Tenggene masjid kedah selain beradab mulyakake masjid niku boten bertindak sing bakale ngrusak tenggene masjid. Misalkan ngelepeh itu utawa apa ya dua yang saya buat umbel dan apa PSID misalkan kok dianggap sebagai penghinaan tenggene masjid gini itu dianggap sebagai buatan memuliakan masjid. Wal imsaki bi anfudil kalam di antara aturan tenggene masjid niku ngempet omongan sing buatan kanggo napa mawon dibakas tenggene urusan apa meneh urusan sing mboten wonten hubungane kalih urusan agama Islam. Sedaya diucapno rasan-rasan biasa tiyang kejadian sing tenggene motor sedaya dipun lepas tenggene masjid. Niku bagian saking mboten gadhe adab tenggene masjid. Napa meneh omongan sing elik-elik. Omongan elek niku nek cara jenengan ucapke niku jenengan dudung wong liya niku isin. Niku bagian saking dosa. Niku cirine ngoten. Wonten omongan sing jenengan ucapake piyambakan. Iku gak piye-piye. Wong dhewean. Tapi umpama wong liya ndungu jenengan kok isin, berarti ucapane iku bagian saka dosa. Kenapa malah diucapke tenggene mlebete masjid. Wes ucapane larangan terus perkawis-perkawis nek diucapna iku nggih haram, niku dipun larang. Umpami kok ternyata kita mun kadung mengalir ngomong tenggene masjid bakas-bakas urusan dunya nggih. Wonten setunggalipun dawuh nek sapa wonge bakas masalah tenggene dunya niku ganjarane ilang 40 tahun. Senajan jenengan teng masjid niku sak langkahe dianggap ganjaran setahun. Tapi nggih wonten sing nyuguh ganjaran. Niku nek bakas urusan dunya tenggene masjid padha karo ganjarane untuk kalang 40 tahun. Naudzubillah. Kok ternyata kita kok kadung asik ngobrol kali nenjange bakas urusan dunia tenggene masjid. Mila dawe mu'alif niki dan bagian pelayu tenggene njaba.
nek ternyata omongan itu penting dan kaki-kaki melayu nang ngene jabane masjid. Fa'abris ila kharij masjid. Wala tashtagil fil masjid illa bil ibadati faqat. Ampun ketungkol ibu ake awake teng masjid kejaba kelawan sibuk ngibadah teng Gusti Allah. Napa kemawon asal perkawis niku diniati ibadah niku kalebet perkawis ingkang wonten ganjaran. Jenengan teng masjid niku umame gadah napa terlintas gadah kepengin aku pengen masjid kepen jagung karo kancaku. Niku nek sekedar jagung niku kan hukum mubah asline. Jadi haram, jadi larangan nek urusan dunya utawa omongane elik. Nek jagung kalau recan niku perkawis ingkang mubah. Aku tak lunga masjid, tak ketemu kanca-kanca, tak jagung karo kanca niku perkawis mubah. Cuman jadi larangan nek omongane elik, omongane haram. Tapi nggih saged dadi ibadah nek jenengan keng griya niati aku tak ketemu kanca-kancaku nang masjid jagung-jagung ben nambah seduluran, nambah silaturahmi, nambah hubungan sosial. Gitu terus ibadah. Ngoten. Niku adile Gusti Allah. Sing ngurangi nggih pirang-pirang, sing nambahi nggih pirang-pirang. Cuman ulama-ulama kita ngoten nggih menyimpulaken pokoknya masjid ya kudune kanggo ibadah. Sekira tinggi ibadah piye? Sedaya aktivitas kita teng masjid niku dipun niyati ibadah teng Gusti Allah. Keranten li annahu la yubna illa liyu'badallahu fi. Keranten dasar masjid niku dipun bangun niku nggih dalam rangka ibadah teng Gusti Allah. Qala wasdawuh Allah taala fi buyutin adinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Fi buyutin iku ing dalam pira-pira omahe Gusti Allah. Adina ngizinake Allahu sinten Allah an turfa'a ing den luhuraken wa yudhkara lan den sebut fiha ing dalam buyut ismuhu apa asmane Gusti Allah. Ayat menika dahaken Allah niku paring izin nek masjid niku saged angsal dipun ramekake tenanan, dipun bangun kanthi megah, kanthi bangunan ingkang dhuwur niku dipun izinaken kalih Gusti Allah. Bahkan suara-suara sing nyebataken asmane Allah niku dipun izinaken, dipun lantunaken, dipun suwaraaken tengene masjidipun Gusti Allah. Nek ada sing bulanten atau ngaji disuarakan tengene masjid Gusti Allah. Ila qauli maring ucapane maring Gusti Allah, wallahu ta'ala Gusti Allah yarzuqu iku ngrezekne Allah man ing wong yasha kang ngersakake Gusti Allah fi ghairi hisabin kelawan tanpa hitungan. Niku zat kang ngrezekeni tiang-tiang kelawan tanpa hitungan. Maknane tiang-tiang ingkang purun sering-sering mara teng masjid niku Allah nggadhahi beberapa jaminan rezekine di antaranya wonten ingkang dipun tanggung. Wong sing dengan rela suka hati pergi dari rumah dalam rangka menuju masjid untuk ibadah apapun itu Allah paringi nikmat rupane kapan-kapan bisa dipun tambel direzekine kalih Gusti Allah, bahkan rezekine tanpa hitungan. Wonten setunggal kasus niki ingkang dados kadang-kadang kita mboten ngertos nggih teng masjid niku urusan iktikaf. Kados tiyang ingkang ngadepi salat Jumat niku pripun hukumipun iktikaf? Iktikaf niku termasuk teng fikih bagian dari salat sing zatus sabab. Salat ingkang gadhahi sebab. Sebabnya napa? Sebab jenengan mlebet teng masjid maka terjadilah sebab disunahkannya tahiyatul masjid dan iktikaf.
Salat tahiyat itu adalah salat datu sabab, iktikaf juga menjadi kesunahan yang tersebabkan kalian mlebet jenengan tenggene masjid. Nah terus nek sing ngadepi khutbah Jumat pripun? Nek mun nonton khotib ingkang munggah tenggene mimbar niku setunggal dawuh ingkang kuat niku mengatakan begitu khotib itu berkhutbah mongko tidak ada aktivitas apapun yang diperbolehkan. Niki enten setunggal versi ya. Tidak ada aktivitas apapun yang diperbolehkan kecuali insot mendengarkan khotib atau sholat sing datu sabab rupanya sholat tahiyatul masjid. Ini satu pendapat ulama. Nek tekan masjid kalau khotib wis muni nggih, ampun sholat kubliyah langsung linggih mawon. Pendapatnya mengatakan karena sholat niku hukumipun sunnah, tapi ndonga ke khotib niku wajib. Niku satu versi pendapat. Ana sing pendapat kedua mengatakan sholat qobliyah niku termasuk sholat rawatib. Sholat rawatib niku termasuk sholat unggulan. Samantunipun sholat fardu. Sehingga saking unggulane rawatib niku nek dereng sempat dilakon niku saged dipun qadha. Jenengan sing dereng sempat qobliyah asar. Dereng sempat ya, ternyata berjamaah sholat asar. Niku tetep saged ngondok sholat qobliyah asar. Saking niku wae saking posisine rawatib niku dhuwure pangkate rawatib. Pendapat kedua tiyang ingkang ngedepi khotib ingkang nembe khutbah teng masjid jenengan nembe dateng niku wonten pendapat kedua qobliyah itu saking pentingnya iso didadekno setunggal kalian sholat tahiyatul masjid. Jadi dikumpulno kare sholat datus sabab yang lain rupane sholat tahiyatul masjid. Tetep ana sing ngolehke sholat dhisik lagi ndengake khotbah. Niku mawon mangke jaga ini nek umpama khotibe rada suwe nek khotibe cekak, ternyata sing diwaca rukune bloko. Nggih tetep wajib ndongake khotbah. Nah menika sekedar sekedar kasus sing sering kita tingali teng kene sekitar kita mekaten. Nah ana khotib mun maju nggih ada pendapat yang berbeda. Cuman sing luwih kuat niku nek khotib mun ngucap ndongake khotbah niku wajib, salat sunah niku sunah, qobliyah niku sunah. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. La